Para pemirsa, asiling tanaman dangsul ingkang dipun tanem dening para warga saking laladan Padusunan Bejaten Jatisarono Nanggulan Kulon Progo saged dados nambah wulu pametu ngiras pantes jagi tataran suburing siti. Lahan dangsul ingkang dipun tanem dening kadang tani ing laladan Dusun Bejaten Jatisarono Nanggulan Kulon Progo. Lahan dangsul ingkang dipun tanem dening kadang tani ing laladan Padusunan Pejaten Jatisrono Nanggulan Kulon Progo ngancik 8 dasanan hektar. Tanaman dangsul ingkang dipun tanem ing mangsa menika mujudaken peranganing pola pantun-pantun Polowijo. Sawetawis varietas dangsul ingkang dipun tanem inggih menika Grobogan ingkang saben hektaripun asilipun ngancik 8 kuintalan. Dukuh Pejaten Sulistiono meratelaken asil ingkang sae menika jalaran kadang tani ngeterpaken coro budidaya dangsul kanthi nindakaken pengendalian hama terpadu wiwit saking winih enggo pasca panenipun. Langkung-langkung lahan pesabinan ing wewengkon menika mujudaken lahan tetanen organik. Wonten padukan Pejaten menika luas lahan sabin menika sekitar 8 dasa hektar. Namun toyo mboten nanem dangsul, wonten ingkang kacang ijo lan ugi wonten ingkang jagung. Wonten musim tanam ingkang kaping 3 menika ditanemi dangsul, alhamdulillah tahun menika radi sae nggih hasilipun lan dangsulipun mboten ngecewani awit nggih mboten wonten serangan tikus. Pramila menika hasilipun radi sae. Sawetawis menika saweneh kadang tani Suwarno meratelaken pangrimatan tanaman inggih namung ngresiki gulma ingkang wonten. Sawetawis kawontenan ngendhaleni omo lan sesakit, ginaken agen hayati menapa dene tanaman refugia. Ingkang kedah dipun wigatosaken tanaman dangsul menika boten remen toyo, saengga ilen-ilen ugi kedah dipun tetep kajagi kanthi sae. Niki biasane lipet sedasa nggih saged kok. Nek 1000 meter iku kagal kilo wijinipun mangke nggih. Medal setengah kental sakit. Bapak menaipun etang-etang ngaten menika nanem dangsul menika asilipun pari bebadan mboten, Pak? Nggih, bebadan Pak namung sebar nggih pupukipun mangke pupuk gaun niku namung semprot-semprot ping 3 napa ping 2 niku pun sae niku. Mboten ngangge rapuk kimia mboten. Nindakaken usaha budidaya dangsul kajawi gadah pengajeng-ajeng ingkang sae. Jalaran pengausipun lan panyuwunanipun inggil. Tanaman dangsul ugi saged mbangsolaken suburing siti. Jalaran wontenipun jamur rhizobium ing oyotipun.